Konnichiwa. Hajime Maste. Watashi no namae wa Muhammadu Rian Dwi Saputora Tomoshimasu. Rian to yobaretaimasu. Doyo yoroshiku onegaishimasu. Mulai. Sing penak Mas nyekeline. Nah. Anisha Ashira mbek Fania mbek Diana. Mbek Diana tak ketemu mbek. Diana mbek Anisha Ashira. Fania wis jadi kelas Siro. Kelas Siro mbek Anisha Ashira ya betul ki Anisha Aulia ngene. 4 detik lagi.